Wong golek ilmu ki ben pinter iki kaya ngono. Saiki pamane sampean golek ilmu ning Cina, numpak pesawat apa ora? Numpak pesawat, Pak. Perlu ngangge dhuwit apa ora? Ngangge duit. Lah iya duwite dhisik sing penting. Lah wis duwe dhuwit lagi entuk ilmu. Wong sekolah ngangge bayar SPP apa ora? Ngangge drama SPP. Dadi lek kanggoku sing penting kuwi duwe dhuwit luwih dhisik, ngono kuwi. Perkara ilmu ku digoleki. Semua adalah guru. Ya ora iso, Pak. Pinter Pak Panggan. Contohnya tadi, Pak, nuwun sewu, Pak. DPR termuda kita, Mas Rizky nggih to. Mas Rizky nek mboten pinter nggih mboten dipilih dados DPRD lho, Pak. Berarti sing pinter Pak Panggan. Lah ora, lek aku tetep sing sugih. Lah Pak Mas Rizky mbok pinter kaya apa lek ora ngedumi kaos karo dhuwit ning masyarakat ya ora dipilih ora ngono kuwi. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi bal aku akeh tetepan kowe arep piye kowe. Lah sakniki Pak, contone sakniki nek mboten pinter nggih to, mesti tidak bisa baca tulis. Napa nggih Pak Bu? Nggih to? Lah sakniki contone nek pesen ten restoran ngoten niku Pak, mesti nek ditulis. Jenengan pripun ngoten niku? Lah, kowe iki rasa bingung, sementing duwe dhuwit. Pamane aku ora iso maca, ora iso nulis. Gampang. Ora kudu ditulis, ngopo dadi ditulis? Heeh. Celuk ngono pelayane rene gambarne mesti mudeng dheke. Ngono. Digambar. Oh iya no. Lah sakniki Pak, contone nek pesen ayam bakar gambar pripun? Gampang ke panggangan ke digambar, dikai ayam ning dhuwure, kayak kedul-kedul asap wis ayam bakar, wis mudeng pelayane. Iso Pak wong iki. Piye? Wong sugih mesti pinter kaya. Sik Pak. Misale pesen iki Pak, wedang jeruk. Gampang gelas ya toh, dikai banyu sret bar kuwi sisih kei jeruk. Wis ngerti apa ki pelayan? Wedang jeruk. Dikekne siap langsung aman. Ngono kuwi. Gak panggah iso ya Pak dalang. Alah kowe karo aku. Senekno Pak, iki tak bedheki nah. Apa? Nek carane wedang kopi, piye Pak pesen kopi? Gampang lo gelas Angel, dipulas Pak, ireng Pak. krek krek krek. Dadine wedang kopi. Pelayan takoni ngerti apa? Wedang kopi gaweke aman. Ayo. Iso ya Pak dalange. Sakniki nek pesen kopi susu pripun jenengane Pak? Kopi susu Gampang no. pripun? Lek teh gitu. Teh, Gelas dicorek gelas. abang utawa kuning dadine teh. Teh. Wedang putih, pamane iku putih. gelas bening ngene wis ngerti wae wedang putih ngono. Nek wedang jeruk, jeruk gelas kei gambar jeruk wis dadi wedang jeruk. nek kopi susu Pak. Lah lek teh kuwi gambari kuning. Lho, nek kopi susu kok. Nek Kok setokan urutane kok wedang Oh, putih iya, sik, iya, bar wis, mangan lak wedang putih wedang sik. putih, Ya toh. Ben awake dhewe ora apa kuwi jenenge iki keseleken ngono kuwi gambar gelas putih genah engko pelayane ngerti wedang putih. Nggih. Mulai pengen teh gambar kuning ya teh ngono kuwi. Lah lek wedang kopi susu? Nah, iki lek kopi ya, kopi angger Kopi. ireng gelase. Kuwi ngerti lek kopi. Lah susune Pak? Lah susune? Gampang. Pripun? Gelas mau lak digambar dicorek rupane ireng kabeh. Kopi. Iki lak kopi to bisa? Kopi. Heeh. Terus apa? Susu? Gampang. Terus sisi gelas iki digambari bunder, ni. Dong mesti pelayane. Pokoke genah menawang sugih kowe to, arep muni piye arep kowe. Ya ora Pak, pinter ae Pak. Ya pinter. Ya wis nekat monggo. Kuwi ya pinter no. Pinter ngapusi wong lanang kowe iki. Iki pamundhute diaturake coba bir kita ayu. Nggih. Ngersake mau gubuk asmara. Engko pamundhute Pak Kapolsek diaturake bareng-bareng ben gayeng tambal ban. Oke. Ya nggih. Niku wau gubuk asmara saking Bapak sinten wau Pak? Kan tadi 2 permintaan gitu. Sampai sinden apa copet? Urung nembang njual lu sekat-seket ora. Ya berarti nek nembang nggih Pak Mbah Rohiman nggih, mengke sing 50 kula nggih Mbah Rohiman. Nggih. Mbah Rohimane wakeh lho ayo. Pokoknya sing bagus dhewe ya Mbah Rohiman. Iya. Ayo gubuk asmara coba bir kita. Nggih, ketokno kaya apa? Ratune. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Saya mboten Pak Bu. Saya ketemu Pak. Ya wis gandeng sing ngelemi sing mirsani sae nyawa 50.000. Yuhu.
Ning anggere elek utawa rapal utawa kleru tarik 200. Lah kok akeh ngono, Pak? Wis pokoke ngono kuwi aturane manut pimpinan kuwi kuduan. Ayo. Yuk. Lingsam yen mutan. Awon nggih Bapak Ibu nggih. Sae. Ya 50.000 neh Pak berarti Pak. Wis ngene carane ngene aku bubruk dadi dalang wis. Arep tuku haiis malih ra sida iki malih. Wis. Niki anggih tuh Pak niki nggih didum kalih yoga meleh panjenengan. Iya, mulek ya akhirnya. Mulak. Arep mukir. Lalampahan kang Ayo minir. wuri. Lah kok jengek, kon miring kok malah jengek lho. Cengkok Pak, mau kan pon minir terus dibalikne meleh. Niku jenenge perkembangan cengkok. Ora lek ngono jenenge kemrampu. Malah ora miring ora jengek ngono kuwi. Loh, nah kan iki cengkok kasih bir kita, Pak. Ya terserah bir kita lah. Lah terus awakmu berarti ya aku ora ngene dhuwit iki. Loh, mau Iya, coba no. to, Pak. Tak apik-apikne wis sing terakhir. Lah kowe apa? Tresno tulus nadyaningku bek asmara. 100. Ngerti. 100 nggih Pak Bu nggih. Ngerti yang ngono ngedekne tutik selawe wis gelem. Wis. Bola kuwi Pak. Selawe ya teh ya iya. Masyarakat Kecubung iki cinta bir kita, Pak. Wis ya tutik wis rampung selawe sak mijete pisan ayo. Nggo krim dhewe ayo. Yo diaturake gubuk asmara Mbak Birgita Ayu Kota Kediri. Yo. Iya. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau, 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 hai mama ya. Tak pernah ucap hati-hatinya bersampai. Harimau, harimau,
sembah nuwun, sembah nuwun. Ugi wonten nawala dari panitia. Atas nama sinten iki? Glitis. Jambu alas kalian larang udan. Ugi wonten mamundhut. Assalamualaikum Pak Dalang sugeng dalu. Derek wungon wonten ing Kuntadi Channel. Tuku sarung ning Surabaya. Mugi warga Kecubung tansah rukun salaminyo. Amin. Request tambal ban oleh Pak Marsono Pilang Kenceng. Wah. Iki wis diwarai karo anake ya. Yo iki karo minangkane pambudute Pak Kapolsek. Nah. Diaturake tambal ban coba wiwit saka Mbak Dian gandeng sing mundhut iki putraan bapake. Terus Mbak Wanda, Mbak Triastuti kersa ora jumeneng iki. Mbak Tuti kersa nggih. Ya bertiga ya menurut ana variasine ya. Tambal ban iki jadul iki. Bersama Lorenza. Bertiga. Langsung wae ya setengah siji men. Ya. Monggo lajeng kemawon tukang tambal ban. Yo.
Dadi ngenteni suwe lek rung suwe sine aja ngene. Yan. Lek rung suwe aja ngene. Kaya pas diajar bojomu langsung ngene ora. Sing apik dhewe wandal malah. Ah, tenang dah. Bocah ramitayane ning ya gregeti luar